Jamput sapa iki? Ye iki sanyu rewel wae. Rendeng ding. Nek tegane karuane. Rendeng-rendeng ngene rewel-rewel wae. Ora nyedot. Kok njaluk didol apa piye iki? Kang, Apa? Sida njaluk tak pacul cangkemmu iki. ora kowe kete yo jek dendam wae to Kang karo aku ke. Ngopo kowe unak-unuk rene arep nyolong sanyu piye? Nyo sanyu bosok iki. Ora lho Kang, aku mang rene ki njaluk ngapura wingi ki ya sepurane nek aku duwe salah karo kowe. Mending aku yo gawe emosi kowe. Ya wis tak apura. Sesuk-esuk ora usah baleni neh, gur gawe isin neh kowe engko. Ora Kang nek sesuk ora tak baleni nek sisuke-sisuke mbuh. Ijian kowe ke. Gendang, tak pacul saiki nak anu. Ora, aku rene mangke njaluk tulung kowe Kang. Aku ki lagi susah iki. Lah, tenan to, nek susah rene. Diingi yo gawe irang aku. Yo yo Kang, aku ngakoni salah. Ora lah susahmu bab apa iki? Ora daerah kene iki apa yo renek garap-garapan apa ngono. Aku ki blas ora duwe garapan nang omah. Lah golek blamu pengen kerja sing piye kowe Ya iki? sak-sae dagang yo oke. Kon ngopo nyang sawah yo oke. Ngene sawah pra wis rampungan. Dango yo pamene yo dagang-dagang ngopo ngono Kang. Oh, ketok enak aku. Neng ayo jagungan ngomah sik wae, aja ning kene. Yo Yen ayo. penak jagone ngomah. Wong nek lagi susah eling kanca, nek lagi penak ya kanca dilalekke. Yo yo. Piye ngono kuwi? Ngundang Kang tulung aku ke golek garapan. Gaji-gajine yo ora gede-gede nemen rapopo sing penting nek garapan aku ke. Lah golek-golekmu ki sing garapan sing kepiye to, Kang? Sing genah ya penak ngentuke duit Kang. Nek hasile kuwi genah. Lah nek kowe wedok ngono, kuwi gampang penak, duitmu akeh. Oh, maksudmu dadi pramugari apa neng pegawai-pegawai supermarket ngono kae? Weh, adoh men kowe iki. Tekan pramugari nding sing cedhak akeh. Mbah lah nyambut gawe apa to Kang nek aku wedok? Ya genggek-genggek kono genah. Lah ning apa payu kowe iki? Blenyeng ngono. Yo kowe kete kok tenante ya malah dagelan kaya ngono to Kang. Kang aku tenanan lho iki. Oh iya, iki aku eling iki. Nek pomon nggon mie ayam gelem ora kowe? Ya ora apa-apa, sing penting iso nyambut gawe. Mie ayam ngendi? Kono, kancaku kono. Mie ayam uti jenenge. Nek gelem. Ya jare ditakokke kono menawa Cibutuh. Ya wis tak wiane sik anu, mantane jene luwungane. Ya jare tulung Kang menawa ijin butuhke Lah iya, sapa ngerti aku ke ya sik terkirim iki. Mister Kiram. Sapa ngerti ya cek butuhke aku ya butuh tenanan wong iki garapan. Iya, lah wingi golek tenaga ngono. Iya. Oh isik, Kang. Ijik. Heeh, bejamu Ya, isik iki. syukur, alhamdulillah Isik, oleh- Kang. oleh Wis kek garapan. rono anakno. Lah ngendi anune? Panggone. Iki lho lurus mentok kek belok nganan. Iki lurus Kita mentok tekan. belok kanan. Heeh. Sapa jenenge manggone mie ayam sapa? Mie ayam uti. Mie ayam uti. Heeh. Oh ya wis nek ngono Kang tak rono tak genahke rono. Oh iya. Anu. Wis matur nuwun ya. Pamit Iya, sik. Kang. Hati-hati. Iya. Yo, si degleng kae. Ilinge yo kena butuh. Piye meneh? Apa wae ngono yo kanca kek piye meneh. Alah, Kang Thomas yang golek gawe rapan. Aku tak mbet baleni benakne sanyu sik wae. Yo,
kae kaya jegus-jegus ndak ke sanyo kae. Wah, tak garapane. Ya ampun, sapa iki? Aku. Kowe nek rene ora gawe muring aku piye to, Jas? Pisan ae ora gawe muring ya gene to. Ya disetting wong kon gawe muring kok. Kowe dandan sanyo apa ya iso? Oh, kaya iso-iso wae kowe dandan. Dandan ra tau dadi, mbok yo ngakon-ngakon wong kono. Didandani dhewe kaya ya ngono. Kowe ora meneng loloi sanyo cangkemmu lho engko. Iki tuman. Ora, lah kowe rene arep ngopo kowe? Aku tuju aku rene iki arep njaluk pitik, Kang. Enak men njaluk pitik. Ngen-ngenmu piye kowe iki? Aku ki pengen mie ayam lho, Kang. Pengen mie ayam ning ora duwe duit. Lah nek ora duwe duit ya ora sah ngimpi mbadhok mie ayam. Yo Kang. Mbok ya aku ki di kei pitik-pitik siji ngono lho, Kang. Nek duwe duit tak ijoli. Tenan lho. Heeh. Kayak aku duwe siji, enek jayengane wak aku. Lah engko kleru engko. Ora pitik wedok teh. Wah ya matur nuwun ya, Kang. Aku tak indahane rono. Alah, wong ora duwe duit teh. Mbadhok mie ayam ndi ngah kae. Ora ngono. Aduh. Lah kok iya pitike? Biye. Lah pitike iki malah ngopo iki ndak? Weh, bocah ketek bali. Apa ora sida? Ora enak pitike pokan. Yo ora mentolo, Kang aku. Ora mentolo piye maksudmu ke? Yo dong pitike lagi pengen kok. Sing pengen ki pitike apa cangkemmu to, Jas? Ya aku sing pengen mie ayam ki. Lah cek ora sida mbok tak demak pitike. Pitike lagi ngene lho, Kang. Masuk radong iki. Ngene piye ngen-ngenamu? Ngomong ro wong tuwek ta ndak? Lagi gindus, Kang. Masuk radong. Yo, bayi wingi sore bahasamu tekan gindus barang ra ngono. Jas. Lah terus piye, Kang iki? Iki solusine piye? Aku ki pengen mie ayam tenan iki. Solusine iki lho, nek ger mangan mie ayame rasa demak pitik. Ayo tak terke nyanggone kancaku. Mie ayame enak, dijamin halal, wis pokoke jos pokoke. Iya. Kang Tomo ya nek kono, kerja nek kono iki mangke. Oh. Wong saka kene yo nan. Lah piye? Tak terke wae piye? Ayo ning jajakno. Lah sing butuh mangane dapurmu teh malah bature sing kon bayari. Kepiye to, Jas? Alah sing tenang. Kang Tomo nek kono engko gampang urusane. Iya, Jas. Nek bab akal pancen kowe sing tak andalke iki. Wis iki rasa strigis wae, gak ayo rono, selak wengi iki. Ayo, malah ngelokne wong gerang cerigis wae. Ayo, Tapuki cangkemmu kok. yo sekolak-kolak to, Kang. Iki arep mangan mie ayam ndak ras gitu. Dari gabelan kidul iki apa kene iki? Wah, tak tekok sih nek wong ora ya iki. Lon nuwun, Pak. Niki napa leres warung mie ayam Uti? Nggih, Mas. Niki tulisane enten warung mie ayam Uti. Walah nuwun sewu, Pak. Wong enten tulisane men kula mboten saged maca niki. Oh, nggih, Mas. Leres niki nggo pinarak lega, Mas. Nuwun ngapunten, kula ajeng tanglet. Mriki napa betahke karyawan? Wong kula wau angsal info saking Kang Dolo. Oh, nggih, Mas. Leres napa jenengan minaten kerja ten mriki? Wah, alhamdulillah. Niki kula ditampi enten mriki, Pak. Langsung ditampi, tapi ten mriki gaweane nggih mung saisa. Paling rewang-rewang niku, Mas. Oh, nggih, mboten napa-napa, Pak. Kula tak langsung kerja mawon niki. Oh, nggih, Mas. Nek kerja ten mriki tapi gaweane nggih saisa niku.
Terus mungkin gajine jenengan ya mung sithik lho Mas, tapi nek kerja langsung kerja mawon. Paling bantu isa-isa nggih. Nggih, Pak. Iki lho Lur, tak kandhani Lur, yen sampean pas arahe Romoko ndelalah lewat Gabelan Kidul, aja lali pinarak mampir nyang warung mie ayam Uti Lur. Heeh ta, nggone strategis, pokoke kulon dalan, pinggir dalan gede Lur, sak jose menune yo akeh Lur. Menune sak jose tenan, ana nasi goreng, ana soto, ana pangsit isi, mie ayam, mie gongso, mie level peh, pokoke akeh. Pokoke ya kuwi wis minumane aneka macem enek Lur. Aku wis buktekne dhewe. Aja lali mampir Lur, tenan ora nguci wani. Pokoke mie ayam Uti sak jose Lur, tenan. Oh iya bener, Jas. Wah, Nggih, pite yang kene. Pite- Berarti tompo tenan iki Kang. pite Kang Tomo. Heeh. Oh iya. Ayo Rono. Ayo. Lah kene iki lho Jas, mene kancaku ki. Iya. Kang Toma nek kene iki mesti iki. Dan ndi wong iki? Walah. Kerendis kuwi meneh ya tekate nusul rene ya. Ana apa iki? Lah Kang Tomo jare kerja ning kene ki endi Kang wong iki? Lah ndi ya? Mula kae lho. Keluar ning jero. Wah iya iki. Wih, Kang, ning kene iki. Weh, Kang, wis suwe kowe, Mang. Ya lagi wae Kang. Kok ngendi? Tong omah ki mang ngejak Kang Dolo rene. Oh, emang rene arep ngelengke jajan ning warunge mie ayam Uti. Iya. Ketemu Kowe kowe kuwi yo nganggon aku ki mang. Oh, Mas kanggo namu to? Oh ya alhamdulillah Kang, nek kowe langsung ditampa nek kene. Lah iki kira-kira dar pesen apa iki? Lah menune apa wae? Lah ya tek teko pesen apa ki menune ki apa wae tek teko aku ki. Aku ki ora ada. Ora rada serene tak terangke menune. Ini lah. Iki nek kursi oke tek bosok. Rungokno ya, Cah. Ya. Iki enek pangsit isi, terus soto, terus nasi goreng, mie level, mie gongso, karo mie ayam. Bah, piye to Kang kowe ki? Jane yo sing tak waca bener, ning sing mbok tak duding tek geseh ngono kowe ki. Tapi ya ngake ya ora iso maca, iso ugur nduding. Ora ya padha wae to menune. Wis kowe ki rasah kakean srigis Kang. Ki manuta Kang Tomo wae lho. Klaro duding ya ben penting unine padha. Ya wis Jas, ora apa-apa. Jenenge kanca ya nek luput ya dibenerke no. Genah-genah iki dar pesen apa iki ke? Aku mie ayam wae Kang. Lah kowe apa Jas? Padha Kang. Padha anu Kang. Lah kowe ora pengen sego goreng, Jas? Wah, mau nek sego goreng. Wong sego gorenge panganane wong bingung kok. Wong bingung piye to Jas? Lah wong sego wis menerima tengok isih digoreng nek ora wong mumet kok enek. Tak pikir-pikir ki iya ki, Jas. Wes karepmu kono, doudur karepmu nyat kabeh tim gegleng iki. Ya wis nek ngono. Tanono kene sih ya. Arep nganti Kang? Tak ladeni kowe. Oh iya, bocah mang lari ra pesen ngombe ngene keseretan kepiye? Iki kira-kira dar ngombe apa? Aku teh panas ya Kang. Kowe apa Kang? Kang Dolo. Padha wae. Padha. Ya wis tak gaweke sih nano. Iya Kang. Aku ora butuh janjal yang ngladeni kowe-kowe nek ra kerja nek kene tak nggo mangan. Ngopo Kang Tomo kayak ngaku kaya tawon ngono kae. Tidak boleh begitu Kang. Tamu adalah raja. Oke raja ning kene. Ya nek rajane kaya kowe ora didemo prajuritmu, Jas. Lah kowe ki serasa embel neko-neko lho Jas. Wis menengo wae kowe ki. Yo salah meneh.
Monggo paduka raja. Ini. Nggih nggih. Lah tek telu Kang. Lah iki ya aku dhewe. Bakul ke yo ngorong to. Iya, ngelak. Oh iya iya. Terima kasih. Malah mboten panas. Monggo Ndoro, ketidahar. Oh nggih nggih nggih. Nggih, Dik. Matur suwun nggih. Piye Jas? Mie ayame ngenuti iki. Wah, sak jose Kang. Ngejak ora wingi-wingi iki. Ya tenang to Jas. Iki enak, halal, tur ora nguciwani. Ya ora. Iya Kang, enak tenan iki. Iya lah iki alamate ngendi? Pedes ram lho. Gampang Jas, alamat iki. Pinggir dalan iki prayo strategis tenan. Nggone iki. Iki lho Jas. Nek kowe arep liwat ning Romoko to. Kae saka Kelurahan Tegalrejo, kuwi sak lore. Ora adoh ngalore. Paling gur pirang meter iki. 10 meter paling. Desane iki Gabelan Kidul. Janjane ngrungokne ora, tapi malah cora-coro e. Oh iya Kang, aku krungu iki wis paham aku. Wis cetha to. Nah, wis gawe dipangan ngene lho. Wis Jas. Piye tanggung jawabmu? Lah piye Kang? Lah kek dibayar kok ono no. Lah tek piye Kang piye to iki? Aduh aku ora nggo duit Kang. Piye iki? Jare gampang mau. Pekno enek tomo. Piye to kowe iki? Lah sing tenang ayo mulih wae. Mulih piye to? Lah wis ayo lho. Pak, sampun niki urusane mengke kalih Kang Tomo nggih. Kang Tomo niku rencang kula soalé. Oh nggih Mas, siap matur nuwun. Oh nggih sami-sami. Ayo Kang. Pake gap ya lho. Iya pancen jos tenan idemu Jas. Lah, iya. Masuk pokoke. Mas regetane ndang diikuti no Mas. Nggih, Pak. Waduh, bocah kae emang madang bayar ora emang. Biasane nek ono kene jajan ora tau bayar. Lah ini ujung-ujunge ora bayar coto aku. Walah apa tak genahke nyang pake mau ya. Ojo-ojo kira bayar tenan. Pak, ngapunten, lare kalih wau bayar napa mboten? Dereng jare tanggung jawab jenengan. Lah dalah, lak tenan to, bature sing kon toto wae iki.